Ayo wis. Sik, Kel. Iki jane jak lagi tegal ya acarane. Iki lho, mumpung enek sing ngebosi, adewe tak jak nang karaokean. Nang karaoke wis ada kenakalane. Wis siap danane Pak Puk. Ben ora lambemu mecucu kaya golek pitik. Masa potongan kaya kadal Mesir kaya ngono iki. Duit sementara iki akeh sekan, sementara tapi. Rai ngono Kel malah tuku pisan cak kene. Lek cangkem kene iki Piper. Wis ora sak kangen kakek ngomong ayo. Cap jus. Oh. Tinggal cok, 2 gol diaran ini. Apa nih Togel? Gulune kari iki lho. Lah kok ilok awak sakmono didine sekeri iki. Aduh. Lato-latoku ceblok kabeh. Pecah kabeh wae edan edan. Ayo wis. Lah bengi. Kel. Tuh. Nah, aku tuh aku kira mulai tak cemplung kalinan kuno kuwi malah minggu. Piye? Enak apa? Sik to aku tak nggae kaos dhisik. Ngono ae lho malahan. Lah aku lu meneng-meneng Ariando. Ariando gambar celeng. Iki lek bawa nang karaoke iki ora nek mimik cocok. Ya ngono karo aku iki. Oh, cocok Pak Puk kuwi. Telek ra nek mimiki padha karo ngising kaya ora cewek. Lambemu gila nih gagal. Yo Tapi yo nek bener Jeng cangkemmu. Heeh, Trek. Tapi ngendi lek golek ngene iki? Ini ndi Pak Puk? Lek ngono ku urusane sampean. Kono lho tuku nang aku tuku. Akeh lengkap kono. Barang sing nyelempet lah anak. Apa kuwi? Maleling sing ora-ora e. Rokok masuk kuwi. Oh, kene lho. Rokok. Yo, aja panjang kali bal lari tinggi. Ayo. Ayo udah aku siap budal tok ini. Ayo. Capcus aja keri neh lho. Keri neh kok. Nah, kalau udah toko nih ya iki. Apa aku? Wah, baru toko terpercaya lah iki. Iya. Lanjut tuh saya sendiri. Ya, ngono lah, biasa ngono. Lah kok kuwi? Sing apa? Wis kuwi apa, Pok? Malah kuwi awet tahan lama, Pak Puk. Bisa dicuci lek kuwi. Piye? Ya wis enake kuwi yo. Ki ya. Yes kuwi lho. Oke wis, ra opo wis, Bos. Oke. Tunggu ya, Bos. Oke. Wah, lanjut. Yo, sing oke iki. Oke, yo. Beres kabeh iki. Res. Ayo udah masuk nang karaokean pacakne yo gempel kaya ngene ra lek. Saya melo aku ayo, tak tukokne baju milih-milih dhewe kono. Yo, lanjut ya. Ayo wis, oke. Kilo toko nih. Oh, lah iki to, Dek. Bahan iki apik-apik. Sip pokoknya. Ya iki lho toko terkenal. Kita Pak Puk milih-milih. Oh, aku kandut aku lagi duit. Mbak, aku tuku baju sing branded, Mbak. Toko kene iki branded kabeh, Mas. Barange ori-ori. Iki lho, pacakane arek-arek bener ora kaya gembel kaya ngene iki. Oh, lho, dari rumah sakit ke tahun 2023 lho pacakane kok gembel kaya ngene.
Bakul kaya boneka bulbul. Ya iya. Ayo wis milih-milih. Ayo wis. Gigi saya cangkeme. Ora milih-milih kok sing apik dhewe lho. Oh, kebo mau pilih ngono. Wah, lah iki sip iki. Sing cocok kok gel. Wes boyo. Branded asli iki. Mataharian rek. Jos ya. Lho, Mas, piye to ki? Lah kok suwali urung? Tapi piye to, masak nyetil atik ra celonoan. Wes ade iki wong ulas kok. Wis ngene iki wis. Ayo wis. Lo jadi surung di pelanggan belas rokok yang ini semua entek tak ungkus sing sabar to Yusuf mari ngene prajaane gas apa penake di dhewe foto terus diposting ning Facebook terus ditulisi captionnya promo cuci gudang harga banting. Ano ya mas? Kadung pun rokok ning ngene Wakidi. Cak promo wae saja wis oleh pelanggan. Foto sik diposting. Captionnya promo cuci gudang banting harga kirim sip. Ini kita Pak Bok ngene. Terus kita milih-milih kono. Monggo karaoke nih. Barangan enggak, Bar? Mantap istimewa. Semile sing bodi sing piye? Enak limosin, enak Brahman, enak sing kelas kakap iki etalai. Loh, LC apa api. Monggo istimewa. Ini enak sakmene. Terus ke lho. Wes, siap eksekusi. Ayo Pak Bok. Ayo. Barangnya sing iki main 10 kali KO 2 kali nah pukul uppercut kuwi 2 kali jadi langsung bangun maneh Ijo kan. sing iki kena pukul bolak-balik ngepet-ngepet ngene Terus lanjut wis. Oke, angkat ayo. Siap ya. Siap. Yo, tarik wis, tarik. Tarik jas yo. Wes ya bebetan bawa cek aja. Alah, wes. Saya bodoh rasane. Tak tunggu tangannya ya. Suwun bos ya. oke Bos, suwun bos. yo sip saja Wes, bebetan aku cek sak cek. Happy kok wes. Oh, Pak Bok ya. Jangan Kulit jan kaya kodok bangkak kabeh. Kowe iki nyapa to, Dik? Kok ngelom ae? Kaya happy kok malah ngelom ae. sajur iki. Duit tanah entek. Podo-podo. Mangkane to, Dik.
urip kuwi aja nuruti gengsi, kakean mangku LC, akhire getun mburi. Betul. Yo.